Harimbi kuwi mawala rupane. Ana sithik sing mirip ya mung perkara andeng-andeng. Ning nak liyane kowe dudu Harimbi. Aku adimu Harimbi, Kakang. Yen pancen kowe Harimbi Marwagi, putrane Rama Prabu Trembaka kowe mawala pira duduh menyang aku. Kakang. Nalikaning semana aku saka negara Pringgondani bakal goleki marang pepujan ing atiku Raden Bratasena kowe orang lilani. Kakang, kabeh sedulurku padha ganduli. Sedulurku sing tuwa ya mung kowe Kakang Harimbi. Banjur aku duwe sedulur papat Braja. Braja Musti Braja. Wikalpa. Kelawan adiku Sakil Kala Bendana. Sing paling ora saujuk ya kuwi mau Braja Dinta. Kakang, tatkala ning semana tinaning Buddha kasih aku lunga saka omah kakek adikku. Oh, adikku deh. Oh. Adikku di adikku. Mula aja kakean pipilan. Ngene Yayi. Marwake kowe Kandhawa karo bojomu. Kon nyengkake marang patiku. Endi bisa ning kasempatan Kakang kowe teguh senjata tawa Kakang. Yayi. Wong pinter kenaning apes, wong sekti kuwi mau. Sok mangsa kalane uga bakal apes jurite. Mara dudono pengapesaning pun Kakang marang bojomu Yayi. Yayi Maraganda karo kadangku Yayi Bratasena yen pengapesanku kon nyabetke marang tunggak ing ngetalpun Kakang bakal sowan marang ngarsane ngayunan wis tindakno Yayi. Oh, wis dikandhani karo bojomu wis. Bratasena katresnane dulurku wadon tak tomboki nganggo bondo donya lan nyawaku. Aja mbok siak-siakake. Aja mbok larani pikire. Marake tresnan ana lair kelawan batine. Yen besok kowe duwe turun kalawan adikku jumeneng ratu ana negara Pringgondani wis tindakno Bratasena Jalgapura.